Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Muhammad bin Abdullah bin Umar. Haddatsana nyeritani hadisna ing kita sapa Abu Bakar bin Abi Syaibah Muhammad bin Abdullah bin Umar. Wa tafaqalan sepakat sapa Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah fi siyaqil hadis ing dalam urut-urutane hadis. Fi siyaqil hadis ing dalam susunane hadis urutane hadis. Ilama kecuali perkara yazidu ingkang nambahi sapa ahaduma salah sijine rawi loro ini salah sijine Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah minal harfi sangi siji huruf dal harfi sause huruf sing liya qala dawuh sapa Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah bin Umar haddatsana Muhammad bin Bishr haddatsana Abu Hayyan an Abi Surah Abu Hurairah qala dawuh sapa Abu Hurairah utia den paringi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem siji dina diparingi atau diaturi bilahmin kelawan daging. Farufi'a mongko den aturna ilahi maring kanjeng Nabi apa azira apa sampil to sikil terus. Apa azira apa sampil utawi sikil. Wa kana lan ana apa zira itu dibuhu iku nyeneng napa zira ing Nabi. Pana hada mongko nyokot to mongko napa ngicipi sapa Nabi to dahar sapa Nabi minha saking zira nah satan lan sak dahar. Pas dahar Nabi dawuh faqala mengko dawuh sapa Nabi ana sayyidun nas yaumal qiyamah ana uta ingsun sayyidun nas iku dadi tuane manusa dadi tuane manusa atau pimpinane manusa yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat wa hal tadruna lan ana to ngerti sira kabeh bima zaka bima iku kelawan sebab apa zakau te mengkono-mengkono apa kauni sayyidan nas to tidak kelawan mengkono-mengkono ana sayyidun nas atau kauni sayyidan nas. Nabi nerusaken dawuh ya jama'u yaumal qiyamah. Ya jama'u ngumpulna sapa Allah yaumal qiyamah ing dina kiamat. Al awwalina ing generasi sedurunge aku atau generasi awal periode sedurunge Nabi Muhammad. Wal akhirina lan generasi sing akhir sawise Nabi Muhammad. Fi sa'idin ing dalem padang utawa ing dalem gurun utawa padang utawa ing dalem dilantara apa napa gunung tekoe padang sa'idin kan. Fayus nyauhum mongko ngekeki ngerti utawa ngekeki krungu hum ing al awalin wal akhirin sapa adai wong sing ngekeki pengumuman. Wayan fadhumul basar ana iso nembus hum ing wong akeh apa basaru pandangan saking luase. Wata dinulan parek apa asam sapa srengenge. Fayab luhum mongko tumeka anasa ing manusa menal gumi sange rasa gelisah wal karbilan susah apa ma perkara layutiku nakang ora kuat nanggung sapa anas. Apa ma perkara layutiku nakang ora iso nanggung sapa anas wa lan perkara layak tamilu nakang ora iso nanggung ora iso hamlu ora iso nggawa sapa anas. Kaya kulo mongko ngucap sapa badhe sebagian manusa libatin maring sebagian ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang te sira kabeh ing dalem. Kaya kulo mongko ngucap sapa badhe sebagian manusa libatin maring sebagian ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang te sira kabeh ing dalem. Ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara kala hukum kang teman-teman nyampe apa makum sira kabeh. Terjadi Mas. Ala tang juru nabok yo mikir sira kabeh utawa ningali sira kabeh, mikir utawa ningali sira kabeh. Mbok ayo kita mikir. Mikir-mikir golek iman ing sapa. Yasfa'u kang iso nyafaati sapa man naku maring sira kabeh ila rabbi kemaring pangerane sira kabeh. Kaya kul mau ngucap sapa ba'dun nasi sebagiane manusa libatin maring sebagian oleh ngucap futu adam. Futu suwana sira kabeh adam ing adam. Kaya tuna mongko teka sapa anas adam ing adam. Kaya kulu namung ngucap sapa anas ya adam wa adam. Antau te panjenengan iku Abdul Basari iku dadi bapak asline manusa atau bapak awale manusa. Khala kok Kala kau nyiptakno ka ing sira sapa Allah biadihi. Kelawan astane utawa kekuasaane Allah wa nafalan yopna sapa Allah fika ing dalem sira adam. Mirruhihi saking ruhi Allah. Wa amara lan ditahno sapa Allah al malaikat ing malaikat fasadi moko sujud sapa malaikat maka maring sira. Isfa lana ila rabbika. Isfa. Mbok yo nyafaati sira lana maring kita ila rabbika maring pangeran sira. Ala tarono torani ngali sira ilama maring perkara nahnu kang utahe kita lufi ing dalem.
Ala tarana tarani ngali sira ilama maring perkara kedalahun kang teman-teman tumeka apa manak ing kita. Faya kulo mongko matur sapa Adam ina rabbi sak temne pangeran ingsun. Iku ghadiba iku duka sapa rabbi murka duka sapa rabbi al yauma ing dalem saiki. Iki dina saiki mon. Ghadaban kelawan duka lan murka lam yaktab kang urung tau duka sapa Allah qablahu kang sedurunge iki lah dina. Mislahu sepadane hadal ghadab sepadane hadal ghadab. Sing ghadban lam yaktab qabla. Walai yabdo balan yora bakal duka sapa Allah ba'dahu ba'dal yaumi mislahu sepadane hadal ghadab. Wa inna lan satamne Allah nahani nyegah sapa wa ning ingsun ani syajarati sanging wit khuldi to wit niku sing wit larangane pohon larangan. Fa asaitu mongko jurakane ingsun bu ing Rabbi. Dewe Nabi Adam nafsi aku dhisikno ing awak ingsun nafsi aku dhisikno ing awak ingsun idza budala sira kabeh ila ghairi maring saliyane ingsun idza budala sira kabeh ila nuhin maring nabi nuh kaya tu namung teka sapa bani Adam nuhan nabi nuh kaya kulo kaya tu namung teka sapa bani Adam isi kaya kulo namung padha matur sapa bani Adam ya nuh heno antau te panjenengan ku awalur rusul iku kawitane rasul ilal ardi maring bumi wasamalan ngarani utawa ngekeki gelar ka ing sira sapa Allah abdan ing kawula sakuran ingkang agak syukur. Isfa lana ila rabbi. Isfa kula aturi nyafaati panjenengan maring kita ila rabbi ka maring pangeran sira. Ala tarana tarani ngali sira mak ing perkara nahnu kang uti kita fi ing dalem. Ala tarana tarani ngali panjenengan mak ing perkara kot bala kang teman-teman tumeka apa mana ing kita. Paya kula mongko matur sapa nabi Nuh lagu maring bani Adam. Inna rabbi sak temene pangeran ingsun kok holi bae teman-teman duka sapa rabbi al yauma ing dalem iki siji dina. Khotban kelawan duka lam yaktab kang urung tau duka sapa Allah qoblal yaum mislahu sebagane hadal ghadab. Wala yahdhu lan ora bakal duka sapa rabbi ba'dal yaumi mislahu sebagane hadal ghadab. Allah sangat murka yang tidak pernah murka kayak ini juga tidak akan murka sedasat ini setelah ini. Yang murka tertinggi saat itu. Wa inna lan sak temene kelakuane kot kana itu teman-teman ana iki kedhe ingsun apa dakwah apa donga. Donga utawa jatah pasut. Dakwah itu kang maksudno ingsun dia kelawan dakwah. Maksudno ala kaum ngrugekno ing atase kaum ingsun. Wonten penghancuran, pemusnahan. Nafsi ingsun dhisikno ing awak ingsun nafsi ing dhisikno awak. Puniki rumah tenan nggih ben boten salah paham ya. Hadis niku kula nerusaken riwayat ini tentang napa? Syafaat ya. Tentang apa? Bismillahirrahmanirrahim. Rumah lagi ben boten salah paham ya. Niki kula kawiti masalah ruwat ya. Ya masalah apa? Ruwat hadis. Abu Bakar bin Abi Syaibah ya. Kula sinau hadis niki ini pas badhe mriki berarti malam Sabtu kalian malam Ahad. Abu Bakar bin Abi Syaibah kalian Muhammad bin Abdul bin Baru namanya top qatil ula, orang yang persis di atas Imam Muslim ya. Orang yang persis di atas Imam Muslim. Jadi kasus jenengan misalnya ngriwatno teng kula. Terus setelah top qatil ula itu ada Muhammad bin Bishr, generasi kedua. Generasi ketiga ada Abu Hayyan, generasi keempat ada Abi Zur'ah, generasi kelima Abi Sinten Hurairah. Terus generasi ke-6 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitab yang diyakini umat Islam seluruh dunia yang sahih setelah Quran adalah Bukhari dan Muslim. Dan rata-rata Bukhari Muslim sampai Nabi itu lewat orang 5. Lewat orang pinten? 5. Kan ke-6 sudah Rasulullah kan berarti lewat pinten? Teng mriki dalam kurung niku ana nggih niki ilmu tenan iki nyafaati kita sampai kiamat ya. Sing dalam kurung diterangaken wattafaqo fi siyaqil hadis illa ma yazidu ahaduhuma minal harfi ba'dal harfi. Dua guru saya ini sepakat dalam banyak hal, dalam banyak urutan hadis ini. Metodologi atau format hadis. Kecuali hanya 1-2 dalam satu huruf. Sak huruf mboten sak kalimat, sak napa? Jadi mungkin masalah syafaat kalau terangkan ya, enggak sepaket begini. Jadi kalau terang masalah roh. Kalau ini akhir-akhir ini sering diskusi kalian banyak pihak, gitu, termasuk sama seorang profesor sama kiai-kiai alim.
Orang-orang Islam sekarang itu mengalami keangkuhan yang luar biasa. Muga-muga ora mari laknat, tapi jelas mengalami keangkuhan yang luar biasa. Jadi muga-muga gak mari apa? Tapi ini serius masalah ini. Sebetulnya kita mendapatkan tauhid yang kayak sekarang ini, mendapatkan cara pandang tentang Muhammad secara benar, secara proporsional bahwa beliau hanya seorang nabi, manusia, tersentuh, nikah, mengumpuli perempuan, juga dagang, juga makan, juga minum, juga mati. Itu barokahnya para rawi, para periwayat hadis yang jujur, yang objektif. Mereka tidak orang klenik, tidak orang dukun, tidak provokator, tidak orang yang penuh halusinasi, paham ya? Dan sekarang kajian-kajian di barat itu mengarah ke sana. Betapa keunggulan Islam yang berupa Quran dan Bukhari Muslim ya. Itu karena orisinil, yaitu didapatkan dari rawi-rawi yang akurat dan jelas. Namanya disebut, periodenya apa? Niki kula cerita rada sensitif. Maksudnya Gus Bak sepundi mengeten maksudnya. Ini akibatnya fatal. Itu beda dengan penulisan Injil. Orang yakin kalau Nabi Isa itu sekarang sudah 2006, 2010, 2009. Berarti sekarang dari miladiyah niku men 2000 gitu. Sama. Injil tertua itu di Inggris di mana-mana itu yang diyakini tertua itu masih tertanggal tahun 400. Berarti 400 tahun setelah Yesus Kristus, setelah Nabi Nabi. Sehingga tingkat originalnya itu diragukan. Apalagi Injil yang ada sudah bahasa Yunani, kemudian diterjemahkan ke seluruh bahasa dunia. Sementara yang diyakini orang Kristen, Injil harusnya berbahasa Ibrani. Karena Nabi Isa ya seputar Bethlehem, Sisilika, Basilika, kawasannya situ Bethesda, punya kawasan-kawasan Gunung Sion gitu, kawasan-kawasan. Ya kawasan situ lah, yang jelas Ibrani ya. Enggak, kenapa saat cerita keangkuhan? Sa'alim-alime kiai sekarang. Umpama sing ngaji Umul Barohin, ngaji kitab tauhid, sak dokter orang sekarang, misalnya dokter ideologi Islam atau akidah Islam. Itu kita bisa berpikir tauhid secara cermat karena tidak pernah salah mendudukkan makhluk yang bernama Muhammad ini sebagai sentral Islam. Paham ya? Sebagai sentral apa? Kita tidak pernah salah paham tentang beliau bahwa kita dari awal mengatakan beliau orang istimewa, seorang nabi. Ya makan, ya minum, ya nikah. Ya kumpul perempuan dengan cara nikah. Sehingga saat kita meyakini Allah adalah zat yang tunggal yang harus disembah dan hanya Allah yang hanya disembah itu tidak pernah ada kejanggalan karena dari awal Muhammad posisinya ada jadi rival. Lewat rawi-rawi yang orisinal. Coba bayangkan adegan kita ngalami kayak peristiwa Isa. Peristiwa apa? Ada Nasuriyah, Yakubiyah yang dalam bahasa Yunani jadi Yakobus Nasuriyah itu ada macam-macam. Termasuk ada salah paham saat Judas memproklamirkan diri sebagai pengganti Isa dan sebagainya. Nah sekarang ilmu riwayat itu sudah mati. Jarang orang alim sekarang yang sadar ilmu riwayat. Terus awang alim Indonesia sopo sing paham ilmu riwayat. Mau membaca hadis Bukhari Muslim, nak maca rawi ini malah cepat. Apa meneh banyak pondok salaf sing mari bodoh, ora seneng ngaji Bukhari Muslim, ngaji Mukhtasar langsung kala Rasulullah. Iku jadi bodoh, paham. Bodoh tapi udah seneng banyak zaman akhir wong bodoh, dadi edisi bodoh ya kan seneng. Mergo wong bodoh mesti senenge wong napa? Padahal rawi ini penting untuk menjaga keorisinalannya, originalnya. Kenapa saya baca sampai setengah menangis? Karena itu tadi kita ini utang jasa sama rawi-rawi. Pondok Sarang termasuk pondok salaf terhebat termasuk di Jawa. Itu pertama yang punya tradisi ngapalkan hadis itu era saya. Dulu saya dualia ini. Pertama yang mentradisikan ngapalkan hadis itu era saya. Ya dan saya memang yang memulai. Karena saya punya hitung-hitungan itu tadi. Ini kalau ceritakan. Tapi nanti kalau orang-orang alim kayak saya itu mati, itu Islam akan dikuasai wong klenik. Dan itu bahaya. Karena yang paling mudah menguasai Islam itu wong klenik. Mergo jaduk, dahsyat, hebat, heboh. Sementara orang fakir drengki haram. Jadi gak menarik. Orang fakir gak menarik. Wong klenik ora tau muni haram, wiridane muanti cok. Sawong iso maca Bu Jeromi anak kan ngumpulno wong kok Ustaz Haryono mbuh menang ndi.
Wong nek jual deku nambani jarak dekat, jarak jauh iso kabeh. Entar wong peken ana wong lara ora siap deh. Senenge muni haram deh. Daripada nambani ada muni napa? Haram. Kadang malah nuduh mesti kafara itu sama dhisik-dhisik mulane lara lo. Sementara tobib ora usah monis, jumpa jam plus mari ora piye ora menarik. Nah, artinya saat si tabib ini kemudian memfatwakan satu hukum bagi orang awam tentu lebih menarik ini karena dianggap lebih punya otoritas mengklaim dekat Allah timbang sumuni haram halal ngobos terus. Lan kula nak sinau hadis rata-rata setengah 4 pagi. Yen kula nak tangi jam setengah 4. Wong kula ulama dadi yang ketangi yo terus niku nggih kopi. Ini jujur. Ora mboten nate adu jarang. Dadi nggih kopi wudu terus sinau. Mungkin ampun badhe subuh lebih salat 2 rakaat cepet. Kula istighfar rapati mandi. Tapi sinau kula mesti kula sinau biyen kula sinau Bukhari Muslim jam setengah 4. Ndak niku kula cerita. Andai kan dari awal itu riwayat kita tentang sosok yang bernama Muhammad itu salah, maka kita akan mengalami kayak tragedi Kristiani, di mana memposisikan Isa sampai kayak Tuhan atau anak Tuhan atau Roh Kudus atau apa saja, sehingga kita punya kemelesetan atau kefatalan tahu. Tapi gara-gara para rawi sing objektif, meskipun kita tidak siap kadang, tapi Nabi Muhammad itu selamat dari manusia. Riwayat Nabi Muhammad itu ana sing bener ana masalah basariah. Ana santri khusuk zaman era sahabat. Apa poso mau ngambung bojone. Saking khusuke poso-poso kok ngambung cek ra kuwate ngem. Udah mau be Aisyah. Riwayate jorok cara santri ra siap, cara santri khusuk ra siap. Qabalani Rasulullah wa ana napa? Sok khusuk ra gelem ngambung bojom. Aku diambung Nabi jelas Nabi pasti pas poso. Qabalani Rasulullah wa ana napa? Sok. Ya, cara santri itu agak siap. Mau riwayat Nabi ini urusan bunga-bungan. Kowe riwayat kiaimu bunga-bungan ora pantes iku Nabi. Diriwayat kok balane Rasulullah wa huwa napa? Tapi kamu harus ingat, edisi Nabi Muhammad adalah edisi setelah kecelakaan tauhid, di mana Isa terlalu khusyuk malah diposisikan kayak pangeran atau anaknya pangeran. Artinya Basyariah ini menolong sekali sebagai fondasi tauhid. Nah saya ini orang kiai jatuh rahasia. Aku lo siap. Kulo nu mau ora kadung ngalim nu jatuh siap. Mari aku jatuh sing mulang liyane rawan pisan. Mana jadi kulo terpaksa gak jatuh. Tapi terpaksa nih nopo. Jadi secara tauhid aman jatuh. Paham? Jadi rasa jatuh rasa mulya alhamdulillah. Artinya selamat sampean berarti. Paham? Orang usah jatuh kok secara mulya alhamdulillah. Bagus itu secara tauhid apa? Bagus. Di wong ra mulya cara tauhid napa? Bagus, positif. Orang-orang yang banyak kasus, banyak tragedi, banyak masalah itu bagus. Secara tauhid napa? Bagus. Banyak riwayat-riwayat yang begitu. Bahkan saat banyak sahabat karena ingin akhiratnya selamat, kemudian puasa, kemudian wisal, puasa terus. Nabi cara ngandani itu lucu. Inilah atqakum lillah wa akhsyakum lillah wa a'lamakum billah ghaira anni asumu wa uftir wa atazawajun nisa. Aku wong paling roh pangeran, paling takwa. Ewa semono ya kawin. Malah contone ghaira anni ya asumu wa uftir wa atazawajun. Aku ya gelem kawin. Ternyata guyonan-guyonan Nabi tentang Basyariah itu luar biasa punya dampak tauhid. Akhirnya Nabi wafat dan saat itu happy endingnya Nabi hanya diyakini manusia sempurna, insan kamil. Allah tetap di atas. Posisi Muhammad nggak pernah jadi rivalitas ketuhanannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah dari sini saja, ya, dari Basyariahnya Nabi begini saja masih akan ada kecelakaan. Yaitu pas Nabi Muhammad kabundut teng kamare Aisyah di hujratin apa? Aisyah. Wantasarul khobar. Berita banyak, ternyata yang datang pertama itu para sahabat yang di Sufah. Delala pasti tahu Abu Bakar tidak di situ. Ketika Umar datang, beliau meyakini mangkola inna Muhammadan qad mata kotok unuko. Sopo sing wani Muhammad muni mati. Tak ketok gulu. Innama huwa yunaji rabbah kama yunaji Musa napa. Saiki Kanjeng Nabi Muhammad lagi munajat mbek pangeran kaya zaman Nabi Musa munajat ning duri napa? Sinai.
Terus bakdo sesaat itu Abu Bakar teko. Abu Bakar rawuh bakdo ngambung napa niku wajah Nabi. Ya Rasulullah tikta hayyan wa maita ya. Tikta napa? Hayyan. Betapa indahnya wajah engkau saat hidup maupun saat napa meninggal. Tikta hayyan wa maita. Fa inna Allaha akramu min ayu azibaka marratan. Hasil setelah dari kamarnya Isa Abu Bakar terus pidato. Ini maksudnya kalau cerita pentingnya ini, dan ini diriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Pidatnya Abu Bakar itu, ya Yuhanna, mangka na'budu Muhammadan, fa inna Muhammadan qad mata. Wa mangka na'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Hei manusa kabeh, kowe nak nyembah Muhammad iki lho Muhammad saiki mati. Kowe nak nyembah Allah fa inna wa hayyun. Kad faqala wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul. Apa imma ta'au qutilang? Sekarang saya nih, setelah sering belajar hadis, ternyata basariahnya Nabi itu sebagai energi tauhid. Basariahnya Nabi baik itu masalah ahkam fikih kayak qobbalani Rasulullah, wa so. Masalah fitrah manusia kayak kebutuhan biologis Nabi juga menikah. Masalah keluarga Nabi sering dineng bojone. Paham nggih? Ya keliru-keliru carane mimpin nganti do tukaran. Tapi itu menjadi seni basariah yang justru menopang energi tauhid. Karena dengan Nabi ini secara basariah umumnya basariah, sehingga beliau tidak pernah berposisi kayak Isa yang terlalu sempurna. Akhirnya meleset, melesat, dianggap pengen. Nah, repotnya umat Islam karena keangkuhannya sekarang itu banyak yang begitu. Cara meyakini wali idolanya atau tokoh idolanya. Soalnya wong kene meyakini misalnya ben Rukin wis tuwek wis tak watuk. Patok bumi yang Wonosobo ya rugi. Kalimat mbah bumi. Rupen mati ra apa-apa blas. Tapi itu berlebihan ngormati rugi nganti darani patoke napa? Bumi. Tapi itu di kita kan sering begitu. Kalau sudah mengidolakan orang, pokoknya patoke bumi karek mbah iki. Nah, saone bumi ra karo-karo. Malah nek dhek ono malah ra karo-karo. Mergo ge problem tauhid, ge problem napa? Nah, kenapa saya menerangkan dengan mukadimah niki? Niki kula istikharah. Kenapa saya menerangkan dengan mukadimah ini? Pada akhirnya kita tahu fi faslil qada. Bahwa teori saya ini benar dan saya sampai ketemu Allah nggih ngeten. Bahwa saya yakin benar sampai ketemu Allah nggih kula pendapat ngeten. Kenapa saya beri mukadimah demikian? Ketok nak teori kula bener sama dengan teorinya ulama-ulama yang jujur. Itu bahwa pada fasilil qada nanti ternyata Adam itu tidak siapa-siapa. Nuh ya tidak siapa-siapa. Gampangane cara Jawa jepiping kabeh. Orang yang kita idolakan, kita sakralkan jepiping kabeh. Ngadepi apa jepiping kabeh. Wah, Adam yo grogi wis muni nafsi. Nuh yo grogi muni nafsi. Ini inna rabbi qad ghadibal yauma la yaqdab qabla wa la yaqdabal yauma ba. Allah sekarang murka dengan kemurkaan yang tidak pernah dia lakukan, juga tidak akan murka kayak ini lagi. Nafsi, wah ora urusan. Itu nabi-nabi papan atas ulul asmi yang begini ini nak. Ini yang diceritakan di hadis syafaat itu nabi papan atas semua. Apa mana nabi biasa kayak Idris, Zulkifl sing apalane angel lah malah hilang, tahu? Ini yang diceritakan di Fathul Qadir nabi-nabi papan atas. Nuh, Isa, Musa, nabi-nabi papan atas, nabi keren, karena nabi-nabi papan atas. Dari sini kita tahu, ya, dari sini kita tahu. Betapa para nabi itu luar biasa cara memposisikan mereka sebagai basariah. Sebagai apa? Kan kalau sering ditakoki kalian tiang-tiang. Wis kapan niku jenengan dadi kiai tenanan? Nah aku ora tenanan, niku malah kiai tenan. Lah nek tenanan niku malah kok nabi bisa. Itu ora tenananku dadi tenananku. Maksudnya ya aku ya kasus sithik-sithik nganti mati ya. Itu energi betul. Secara tauhid menapa? Energi. Kula nu ora rasane disanjung dipuja sehingga saya dalam hal ini kemauan ndak siap. Karena untuk menjaga energi napa? Tauhid. Memang kita punya mitos tentang pengetahuan ning ilmu ya. Misalnya tentang ada wali abdal, wali atop, wali autad. Ya rijal, ya abdal, ya autad. Itu kita punya mitos pengetahuan. Tapi maksudnya dulu itu tidak begitu, yang tidak kayak sekarang. Yang ekstrim tanpa rawi, tanpa apa.
Tak ora sampean tentang wali aktab wali abda roh kula. Sampean paling krungu-krungu pas manakiban. Artinya wis krungu-krungu tok ruhe ra tau sambung, paham nggih? Bariku seling mangan piak pite, malah ra hijab tok. Napa? Hijab, wis napa? Hijab. Sebetulnya tidak begitu maksudnya. Karena kalau maksudnya begitu akan melukai apa? Harusnya kalau kita mengidolakan Syekh Abdul Qadir juga mengidolakan cara beliau muamalah mbek pangeran, cara beliau ibadah mbek pangeran. Misalnya kalau beliau kalau malam itu baca apa? Ya Rabbu ya Syahid ya apa ya Khaliq ya apa terus tis'atu alfaz. Setiap wali itu punya pilihan asmaul husna. Kalau Syekh Abdul Qadir itu milih 9, tis'atu napa? Alfaz. Kalau saya biasanya kalau orang Quran milih 2, biasanya ya Hayyu ya Qayyum. Apa sampean milih cara kapitalistik? Ya Rozak. Nah, itu ya Rozak, ya Wahab. Saya milih cara apa? Kapitalistik. Orang-orang yang tanpa mental ikhlas itu biasanya wiridan wis transaksional, cek napa? Misalnya ya Wahab napa? Paham? Mulai kurang ajar, pengiran tidak bisnis itu, tidak napa? Idene sing duwe kakian tingkah, ngajakno proposal yang pengen. Paham? Padahal dari wiridan para wali ini kelihatan sekali bahwa beliau ini memposisikan diri hanya miskola dzarrah. Mau koyok sak wiji sawi, atau koyok sak semut ireng, sanging cili. Misalnya ya Rabbu ya Mukhid ya Syahid, Ar-Rabbu Syahid. Kalau Abdul Qadir yang paling diucapkan itu Al-Mukhid, Ar-Rabbu Syahid. Kalau kayak Ibnu Abbas, Nabi Khidir paling sering ya Hayyu ya Qayyum. Saya ya Hayyu ya Qayyum. Makanya ngendikan Ibnu Abbas, tidak ada sifat Allah yang disebut fi janibil Quran. Ketika Allah mensifati sebagai anzalal kitab atau anzalal Quran, kecuali sifat ya Hayyu ya Qayyum. Misalnya Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Misalnya dalam Quran, nazzala alaikal kitab. Itu mesti sifatnya al-hayyul qayyum. Misalnya ya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaikal kitab. Jadi itu Ibnu Abbas nganti niteni. Setiap Allah mensifati dirinya fi janibil kitab pasti pakai sifat ya hayyu. Tapi sing memahami ya hayyu qayyum wong sing wis usul tok, sing wis makome dhuwur. Paling gak tak kula niku rada paham. Nggih. Lho kadang Quran ning juz 19 surat Furqan nyifati Allah lucu, sederhana banget. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi mbok tawakkal zat sing urip sing ora mati wis kuwi nek urip uga gak. Tapi orang yang sudah wusul, yang sudah tahu bahwa dunia ini mataul ghurur, ngerti nak dunia ora penting, sadar betul pentingnya sifat ya hayyu napa? Ya. Karena satu sifat di mana tidak ada transaksi sama sekali. Tidak ada kepentingan basyariah, tidak ada ma yata'allaqu bil khalqi wa bi hajatil insan wa bi hajatil khalqi. Satu sifat yang benar-benar jujur orisinil. Ya Allah zat sing hidup. Sifat urip ku kowe untunge apa? Nanya ifati ya Rozak sing akeh rezekine farzukna. Apa muni ya Rahman irham. Apa meneh wiridane anu ya Latif ultuf bina. Soalnya itu semua komersial, paham ya? Ya Latifan bitidal ultuf bina. Semua transaksional. Napa? Transaksional. Satu kontrak dengan Allah. Nak jenengan ya Latif ya ultuf. Nah, jenengan ya Rahman ya irham. Wow, ya Rahman Rahman, ya Khairur Rahimin irham. Ya memang tidak apa-apa. Ini sifat-sifat awam, artinya sifat-sifat sing orang awam itu senang. Ya Khairur Rahimin irham. Ya Latif ultuf. Dan itu memang baik di bangku juk klenik, juk danyang ya apik iku. Tapi ada unsur naifnya di mana nyifati Allah berdasar transaksi. Ada naifnya. Itu beda dengan kamu nyifati Allah yang tanpa ada unsur kapitalistiknya, nggak ada unsur materialistiknya. Misalnya nyifati Allah, ya Hayyu, ya Qayyum. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la. Ya Allah zat sing urip, sing boten mati. Dari gaya mensifati Allah ini kelihatan, ya Allah zat sing urip sing ora mati. Orang itu kemudian sadar akan kerentaannya. Gusti kula mletene ngeten ngesuk ben mati tuwek rentan. Makhluk sak menten kabeh sing ngaji kula sak donya kabeh ora ono gunane kabeh. Sampeyan matek kabeh, mudhar kabeh, batang.
Artinya apa? Dalam diri seorang wali ketika ngendikan ya hayyu ya qayyum itu penuh bimahamidah, penuh dengan puji. Hanya engkau yang hidup. Kulo dilengkas mati makhluk kabeh mati. Sing kulo jek istighosah masal niki nggih mati kabeh tapi mawon. Bae nganggo sistem besar-besaran nggih mati kabeh. Tapi kadang ada wong gamuk. Lah tapi nek murtad-murtad itu kata sing kenal kula, rata-rata mek kula hormati. Nek kula sing ngomong ora tersinggung, malah kata sing kanca kula. Tapi jadi murtad-murtad rata-rata nek urusan tauhid ngaji mek kula. Tapi nak tak warini itu tetap rahasia, aja ngono iku sing apik namun. Sing apik wis dicocoki wong akeh to lho. Ana aku lama sing apik sing bener cara kula. Kan repot. Kena dititeni, itu betapa hebatnya Quran. Sehingga ahlul Quran itu akan nyaman hanya dengan wiridan Ismul Azam yang disifatkan Allah fi janibil Quran. Kayak ya Hayyu ya. Ya tadi wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la. Kena dititeni. Umpama mlesete ya Hayyu ya Qayyum, pilihlah wiridan ya Dzal Jalali wal Ikram. Zat yang penuh keagungan. Orang meleset kabeh sing bolak-balik ya Wahab ya Allah. Bar. Untuk tidak lah ya khair rahimin Memang enggak apa-apa, tapi sebetulnya frekuensi ini harus lebih sedikit dibanding sing khas sifatnya Allah. Misalnya muni ya Latifu ping 10, nah ya Hayya kok ping 100. Ya bandingane itu 1, piro. Ora kok ya Latifu pirang-pirang ya Hayyu malah janggal. Untungnya apa aku menyifati Allah ya Hayy. Ini kecelakaan ya, napa-napa. Tapi emang enggak apa-apa, makomnya begitu mau apa? On kelasnya begitu. Tapi kita dilatih sama Rasulullah untuk milih sifat-sifat yang tidak transaksional. Coba sampean lihat sifat-sifatnya Allah yang kita dilatih Nabi Muhammad saat sholat. Misalnya saat sholat kita pas rukuk subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Zat sing agung lan sing maha layak dipuji. Engko bareng itidal ya Rabbana lakal hamdu mil samawati wa milul. Engko sujud ya subhana rabbiyal a'la. Lah saiki sapa sing ngajari produksi menyalatif ya Rahman ya. Ajarane sapa? Itu udah ajaran yang sering diutarakan Nabi Muhammad. Memang tidak salah, kalau salahnya tidak. Tapi kita akan selalu terbiasa hubungan ibu Allah ora ikhlas. Nak ngono mbok terus-terusno terbiasa hubungan transaksi. Makanya itu kita baca terus, panjang tren wiridan kita begitu. Tapi frekuensinya dikurangi, paham ya? Jika kaji ini volumenya apa? Dikurangi, ya. Porsinya apa? Pun kalau terusakan. Dengan paham tauhid kayak tadi, lewat riwayat yang sahihah, maka posisi para nabi ini kelihatan sekali. Ternyata beliau-beliau itu kecil sekali di hadapan Tuhan. Sampai Nabi Adam, Nabi Nuh yang kayak begitu gelarnya, ngendikan saiki Allah lagi duka inna rabbi qad ghadibal yawma ghadban la yakhdubal yawma mislah wa la yakhdubal yawma ba nafsi cilik jepiping Nabi Muhammad Nabi Nuh Nabi Ibrahim jepiping pas wil qada jika ketika dimohon syafaat ngendikan nafsi lalu riwayat ini saja sudah kelihatan. Kenapa sekarang banyak orang yang seakan-akan memproklamirkan diri sebagai wong sing nyafaati ning gone dina fasil apa? Tenaga dijazah iki orang-orang bingung ora sing gandeng. Maten apa? Sing bingung wonten kula tak wah nggih jenenge bingung. Wong nabi mawon saat ini dipimpin sedang dan di fasil apa? Malah kula nu syukur sekali dengan pemahaman ini. Kulo nu setiap saat kulo nak ndonga ya Allah, kulo nu setiap saat nak jenengan pandhen pun ikhlas asal kulo jenengan tegir kampanye ilmu sing nguntungno Nabi Muhammad secara basariah. Ilmu iku ya aneh, tapi kulo yakin mari selamat. Aneh ora sementing napa salah. Ternyata yang menyelamatkan Nabi Muhammad itu justru riwayat-riwayat yang khas basariah. Termasuk riwayatnya Aisyah, qabbalani Rasulullah wa huwa napa? Nabi ngambung aku padahal beliau poso. Lho temu iki biasa ame. Iki cerita syafaat, cerita paling sakral. Ana Sayyidun Nas itu di ngendikane Nabi pas mangan daging. Nabi ngendikan pas apa?
Pas dia sampel pas nopo? Dah. Pas kalian dahar mboten. Kita mboten sampai ngomong sakral wis jubahan menyaan ben tambah jos sakrale ben tambah napa? Mana ana dukun mandi karek desene. Sawangane rata wadus omahe pinggir kali mlebune wangel. Ojek ra iso, mobil ra iso, mesti kesane man. Karena aura itu menolong, paham nggih? Aku pati tenan ora, pokoke desene ngoten niku meyakinkan. Sale sampean kiai mlidin ning arepe ana BMW, pagere wapi. Pemene mlebu pertama omahe kita ana parabola, ane ngobos, paham nggih? Sawangane napa? Padahal iso wae wali tenan. Mergo dekat basaria, iso wae niku wali tenan, mergo ngetokno basa. Ya iso ora tenan kira tak keberatan. Ya ada keberatan iso ora tenan. Maksudnya potensinya sama, potensinya apa? Nah. Oh terus dia keberatan. Awalane wali tenan nggawa HP loro apa meneh gawe apa MP3. Wong mesti ra ngarah yakin nek wali. Padahal iso wae wali. Jadi uniknya ya itu tadi ya, kalau mau cerita Nabi Muhammad itu diutus sausé Nabi Isa, di mana karena Isa itu gayanya khusyuk penuh dengan kebenaran sampai dekne saking khusyuke nak ditabok pipi ketengen dikekno sing ndi. Sampai ra tau ngecewakan siapa saja, malah meleset kebablas dan kepanake pangeran itu pangeran. Itu saking sempur. Nabi Muhammad trauma dengan itu, cara dakwah malah disifati al-arad al-basah. Termasuk teng riwayat niki. Wong ngendika tentang ana Sayyidun Nas kok pas sampai dahar napa? Sambil wedhus. Lho niki riwayat lho, niki mboten gawean kula. Pas sampai dahar. Kayak apa? Biar unsur basariannya kental, biar unsur napa? Basar. Kalau kadang diprotes, Gus jenengan ngaji kok malah jarang ketunan. Kowe nak ngajak bantah-bantah ora menang. Nek kok tak jawab, Pak. Jadi sering dulu itu Nabi kalau ngendikan sakral, malah suasananya ada sakral. Yaitu tadi untuk menopang khasat bahasa. Termasuk niki ngendikan Sayyidun Nas Mas Dahar napa? Lah sampean tak jamin ora usah ketok basare, wis kemenusan. Oh, kowe beden jobane kemenusan ora ora wandi. Kowe wis maca wae kemenusan. Apa meneh uraan malah bar napa? Pak, malah apa? Bar. Jadi rasa tiru musim iki tetep masak enggak apa-apa. Wah, bar tenan. Iya, kiai ra kramat mulang ra sopan tutup sing ngaji. Cara kramat yo ora ora tutup. Maksudnya wis sampun. Basariahnya dia itu malah mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane wali-wali dhisik uraan-uraan masalah basariah uraan-uraan. Nek sampe ana riwayat kono suruh laut. Maca napa ya, Syekh? Ya maca ya Hanafi tak sapa. Kowe maca. Ane riwayat sing aneh-aneh ya. Nek sing maca ya Hanafi selamat, sing maca ya Allah dalam. Akhirnya takok. Guru, kula wiridan ngeten malah bener. Ku nyebut Allah langsung gak level e, keliru pikiran. Dadi nek nyebut Allah lewat aku. Oh, maksudnya itu sebetulnya itu hanya guyonan-guyonan basariah. Wong ngimani berlebihan itu guyonan-guyonan apa? Apa ada riwayat ngoten? Yen Mbah Khalil Bangkalan luwih kurang ajar meneh. Saking akeh sing njuk ditalkin Mbah Khalil. Dene nek nalkin marab buka menabuka kan kesuwen. Mergo sing ngantri njuk ditalkin beliau kah? Ana kok diparani tok mayit. Ya wis aku Mbah Khalil sibuk ape ning takziah kene ya pokoke ngomong takoki malaikat muni Mbah Khalil, rombongane Mbah Khalil kok jawab ngono iki. Ya tapi namane Mbah Khalil itu tersertifikat ning alam barzah. Jadi kena didol, paham kan apa? Namane bersertifikat. Sebetulnya itu basaria, itu memang begitu kalau wali itu memang guyonan-guyonan begitu itu khas orang-orang yang dalam bahasa ta'awudz disebut at-tadalli wa taraddi. Jadi wali itu ada ngalami masa taraddi naik ke atas, kemudian setelah di atas diturunkan lagi, namanya masa-masa tadalli. Dan tadalli ini dia harus ketok basaria. Ketok napa? Ya wong riwayat tenggene Kanjeng Nabi ku nak salat tahajud ku kemproh. Ora ngarah ya iki wani nglakoni.
Riwayat hadis ini sahih lah, takokno sing ngaji-ngaji hadis. Kita ngerti Kiai Musbah Kiai Fuad. Kiai Kanjeng Nabi nak tahajud itu sikile Aisyah ku ning gone pas sujudan iki mboten riwayat. Aisyah turu terus tahajud pinggire. Dari Aisyah, pakana idza qoma Nabi pas ngadeg sikilku tak blojorno. Lah Nabi pas sujud sikilku tak lengkerno. Nggih mboten. Hadis itu sahih mboten. Sahih. Artinya betapa Nabi bisa memadukan unsur basariyah jenenge suami istri ya turu jejer. Pas eling Allah nggih biasa salat. Artinya desainnya itu tidak desain swakral kayak urbaniyah, kayak pendeta-pendeta boleh tempat sing sepi, swakral, pinggir segoro, rak krungu suarane wong, terus musul. Terus napa? Sekali kumpul wong ora iso musul, kedede. Boleh pas ra kumpul ya ora musul padha wae. Wes aku saiki wiridan di Gunung Tidar ambek ning kumpul wong terus padha ora musule, paham nggih? Nek wong sakniki niku. Nyepi golek kuburan yo ora musul, kumpul wong ya napa? Nah Nabi Muhammad boten enten pengaruh. Ketika pinggire Aisyah yang cantik, niku wayahe tahajud tetep tahajud. Justru itu ahli hadis sepakat betapa Nabi itu orang sing sangat dekat kepada Allah. Gamane pinggire wong ayu semlohe menarik kok ditinggal tahajud. Wong rugen ra ayu wis tinggal keluar. Nah ternyata setelah kita ngerti nafsu malah kagum. Lho pinggire wong ayu kok ditinggal to? Rugen ora pati ayu, ora ditinggal salat. Lha nek ulama kok kula mati ra ono sing iso nerangno lho, paham nggih. Ora lumpung rong mati ra terangno, paham. Makanya ulama-ulama karena trauma peristiwa Nabi Isa nyifati Nabi ini sidik amanat tabligh fatona malah ditambahi al-a'rad al-basari. Wong nyifati Nabi ini kok malah kesane nyepelekno bahwa Nabi di unsur kemanusiaan. Mergo bar trauma ambek Nabi Isa yang dianggap sempurna malah meleset dianggap anake Gusti Allah. Nabi Muhammad gak umate malah kon yakin nak beliau duwe sisi al-a'rad al-basari. Tapi a'rad basari Nabi ora kaya kowe ora to beda. Mulane kabeh Quran tiap Nabi Muhammad pidato maklumatkan diri mesti dimukadimai qul innama ana basyarum ora sabi hukum mislu itu cara ilmu balaghah persis. Kalau sabi itu mirip, kalau mislu itu sama persis. Dan Nabi kalau pidato anak innama ana basyarum mislu. Cuma yuha ilayya. Tapi manusia persis kok. Ini penting untuk menjaga energi tahu. Mulane kadang nggih wali-wali jaza, wali-wali nopo. Niku makom-makom ngoten niku mau memilih supaya ada salah. Kula nggih nate istikharah Gusti napa kula perlu salah. Iki potongan kula wis akeh salah, dadi ora usah njuk salah wis salah. Tapi tak niati. Mulane kata sing kanca angkatan kula, Gus kula njuk ijazah Gus. Maksudnya ngawur kok jenengan tepi bawah iku makome kudu kelas ya, ngono gak iso nek kowe. Kepingin dekne rada uraan tapi tetep tepi bawah aja. Kemangsane maca hizib saiki wah buyut temen. Ya agama cara santri ya wibawae perkara maca hizib saiki wis mulak azam. Itu tidak bisa, tidak begitu. Ngawure ulama itu dielmoni, paham nggih napa? Termasuk niki, Nabi ku cerita anak Sayyidun Nas yang bisa mensyafaati fi faslil. Tapi ngendikane teng mriki jelas. Wa kana tujibuhu fanaha samin hada sata. Malah pas dahar ngendikane pas napa? Ya. Jadi ora terus wetunan, minyakan, dehem, paham ya? Ngendikane pas napa? Ya. Wah, nak aku sampean sampe kalau ngomong kaya aku kula tok mawon. Dadi sampean dipasut aja mandi masalah. Ternyata itu esensi betul. Artinya esensi begini. Karena unsur basyariah Nabi mulai sugeng sampai generasi tabi'in sampai kiamat. Diriwayatno basyariah iku wong Islam ra tau kepleset nganggep jenenge Nabi Muhammad sebagai anake pangeran atau Sementara Isa karena riwayat terputus campur aduk kultus mitos dianggap anake. Mulane saiki dilatih jogeman kultus, jogeman rusak. Niku ngru. Saiki kultus mitos. Soban Islam ora ono iki piye? Soban Islam ora ono iki piye? Ora aku tambah apik. Ora ono sing
ganggu ora ono. Oh, tambah apik ora ono sing apa? Karena ini bener misalnya Mustafa ngelem sebenarnya ora ono bisbak ora ono gentine. Lha pancen gak mesti itu ora ono gentine ora. Tapi sing ngurus Islam tetep ono, Pak. Ya sing ngurus Islam tetep. Mulane Sayyidina Umar ketika didhawuhi oleh mereka-mereka yang seneng, ya Amirul Mukminin istakhlif. Mbok jenengan nunjuk sinten penggantine jenengan ben jelas urusan Islam ben ana sing nguru. Jawabe Umar napa? Aku iku nak diarani pengganti, yo ora pengganti. Wong sing tak genteni luwih apik. Iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selawase pengganti beliau ora ngarah ana. Wong Nabi itu orang terbaik. Tak top-tope wong genteni Nabi tetep ra iso wong Nabi manusa sing sempurna. Mulane ketika era Umar istilah Khalifatur Rasulullah dihapuskan. Abu Bakar itu gelarnya Khalifatur Rasulullah. Era Umar disebut Amirul Mukminin. Kodene duwe ide Rasulullah enggak pernah tergantikan. Lah Abu Bakar wong lugu diarani pengganti yang menengae. Ora kok beliau GR pengganti Rasulullah nggih boten aja wong lugu. Abu Bakar wong napa? Kayak misalnya Mustafa kalem soleh yang menengae ora protes. Ora kok krana ngaku soleh, pancen wong lugu menengae. Diarani soleh Rasulullah yang menengae. Wah, ana wong lugu. Tapi nek ora lugu bata, misalnya Rukin narani soleh bantah kan. Mboten soleh kan benarani soleh. Ya maksudnya ben ana sing darani soleh kan. Abu Bakar itu sahabat gelari Khalifatur apa? Rasulullah. Tapi era Umar mboten kersa gelar itu. Ketika beliau istakhlif ya Umar mboten purun. Mergo kalau saya pengganti gak pantes. Mergo sing tak genteni wong sing jelas luwih sempur. Semenjak itu beliau mempopulerkan istilah ya Amirul Mukminin. Mulane sampeyan nang hadis-hadis serang arah muni Khalifatur Rasulillah. Anabi Hafsin Amiril Mukminin. Kalau Abu Bakar jadi Khalifatur Rasulillah, Utsman ya khalifah meneh. Ali rada nakalan dhewe karena mawon napa? Ali rada keren. Makanya gelar papat itu Umar itu yang pertama. Kenapa begitu? Ya untuk menjaga konstitusi tauhid. Karena Nabi era sahabat tabi'in dikenal tersaudara. Lira keliru. Secara basariah lagi, bukan keliru maksiat nggih. Akhirnya Nabi diyakini jelas manusa. Ora kita manusane piye, perang Uhud dipanah ya rampal tenan untune. Nggih rampal apa? Salat yo tau model anyar kanthi diarani Kanjeng Nabi nate salat zuhur. 2 rakaat salam mulai. Sempat leren teng pintu. Dari sahabat yang lugu-lugu, wah cocok ya salat model anyar. Zuhur 2 rakaat, zuhur apa? Akhirnya ada sahabat yang berengkel ya, cara saiki model Rukin, model nganggur-nganggur kan berengkel. Ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita. Iki salat model kosor napa pancen jenengan lali? Aku siroti salat amnasita. Akhirnya Nabi balik nah, madhep jamaah. Abu Bakar menang, Umar khusuk-khusuk sibuk kan menang. Ahakun maqala hudul yaden ini persis lafate. Ahakun maqala hudul yaden. Apa benar yang dikatakan Dzul Yaden? Bala ya Rasulullah nggih jenengan salat ping pindho. Barang mau ngomongan Nabi balinan imaman damai, ya takbir kok. Langsung takbir, wafat kita besok begitu. Wah, cara pakai omongan batal barang itu repot. Itu repot. Yang jelas, aku ngomong jarak loh. Nah artinya betapa basariahnya itu kelihatan, apa? Loh, kita lali nih. Bahkan yang Quran biasa, sanu keri ukafalatan. Saya jangan istisna illa masya Allah. Saking kepingin dan Nabi kita menuso. Jadi sifatnya Nabi ku lucu teng Quran. Sifat yang kemanusiaan kabeh. Masa Nabi tok disifati Quran innaka mayyitun. Mat kene ben mate. Lho keren ta ora? Sifat itu keren ta? Wong kok mau disifati innaka napa? Mayyit. Tapi wong nak wis usul ilang wae kados kula kan ketemu. Nak wis usul sadar tenan pentingnya sifat ini. Lho kula ngelam awak kula bukan karena saya merasa walinda, tapi ini penting untuk menjelaskan tauhid. Orang yang sudah usul sadar betul bahwa ayat ini energi tauhid. Innaka mayyitun energi napa? Fala yu'bad. Maka Muhammad jangan sembah, ikuti saja cara beliau bertauhid. Jangan sembah, ikuti cara beliau tapi jangan sembah karena innaka mayyitun. Kula nu nangis sama ayat-ayat iki. Sementara sampeyan ngelem nabi sing sing transaksional, ngelem nabi syafiul khalqi.
Senengane ngelemi Nabi Syafiul. Maksudnya isfa. Ayo. Ana saroku tiap mubalek MC Nabi Muhammad ingkang kita tinggal tenggo-tenggo napa? Atau selawat arang-arang menengga-nenggo. Ngelem arang-arang aja sapaan. Kula sing kelem Nabi murah-murah ora tau njaluk napa? Sapaan. Iku mantep disapaati. Maksudnya mboten pantes, maksudnya kampanye ini terus terlantar ora pantes. Ora pantes. Tangi husnuzon kula teng Allah Subhanahu wa taala. Itu begitu. Ayat-ayat innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Ada ayat lagi nak bener syarat teng akhir juz 19. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Terus ada sebut illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Rasul disifati wong sing mangan pakanan lan mlaku-mlaku ning kerene dia, sifat iku kerene ning ndi. Sementara kita nak nyifati wali kiai wah tok, ketemu Mas tahun. Malah ra keren, acara ning pasar malah ra keren. Wong sifate mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa? Kula nyaran boyong teng Rembang teng Narukan niku kan jarang to kiai dolan teng pasar. Kula nyaran boyong dolan-dolan. Pertama wong do takok, saiki keton takok. Iki ate ana sing blotot takok mergo ngrasa kanca. Alasane napa lho, Gus? Jenengan buwiti nang sini pasar aja anak. Kowe takok Husnudon apa takok rasa takok. Nah takok Husnudon tak jawab. Alasane kiai iku nganggur, mlaku-mlaku ketok sibuk. Kowe jelas to. Ora kejaran wong alim mesti didalile to. Mula nek wis yakin ora usah takokno kowe wis yakin. Sajane jelas ayat iku jelas wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Aku ora tau ngutus rasul kecuali diperilaku seneng mlaku-mlaku ning pasar. Aneh. Wong sifat kok dirimo diarani mlaku-mlaku ning mbok darani poso-poso wisol ora metu 40 dina. Ora mau disifati tukang mlaku-mlaku ning napa? Ternyata ini menguntungkan, cara energi tauhid menguntungkan. Karena kemudian tidak ada sebersih paham pun kalau itu Tuhan. Kok ketok marung ning pasar ra ngarah mbok arani pangeran. Paham nggih? Pangeran yo Tuhan teko kan gak mungkin. Salahe Nabi Isa kefusuken, paham nggih? Mulane Nabi Isa satu-satunya nabi sing audite paling repot. Gara-gara aku khusus. Sampeyan delok teng juz 6. Satu-satunya nabi sing ketemu pangeran ditakoki ngono Nabi Isa tok. Itqala Allah ya Isa anta qul talinati takhuzuni wa umya ilahi min duni. Itqala wa ya Isa anta qul talinnas ittakhizuni wa umya ilahi min. Gak ngono sampe ujug-ujug dadi pangeran asal usule piye ngono nang kowe sing ngomong. Anta qul talapa linnas. Anta ana ta sira Isa qul talinnas ittakhizuni wa umya ilahi min duni. Satu-satunya nabi sing dicek pangeran ngono Isa. Mergo dekne tok sing kecelakaan ada ke pangeran. Aan taqul talina takhuduni aan taqul talina takhuduni wa umya ilahi ini napa? Nabi liyane ra ngarah. Kok nabi liyane ngarah piye? Adam gagal dhisik Qabil Habil. Adam ku nabi sing gagal dhisik Qabil wong tukaran paten pinaten. Nabi Nuh ya gagal dhisik bojone dhisik Kan'an gagal ping pindho. Aman sing gagal-gagal Ibrahim gagal didik bapaknya. Nabi Muhammad gagal didik pamane. Aman. Gagal aman. Pamane kena gagal ora meriah. Nabi itu sempurna. Napa? Sempurna. Gara-gara sempurna malah kepleset dianggap pengen. Mergo ora ono wong ora tau salah kecuali pangeran. Kira sama maksa salah, wis salah lho. Dadi kira sama maksa salah. Kowe bar ngaji kira sama maksa salah, nggih mergo salah bola. Nabi Isa ditakoki ngoten. Iqala wa ya Isa, a anta qulta linnasi takhuduni wa umya ilahi min dunillah. Jawab Nabi Isa nggih mriyang tenan iki. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li biha. Gusti boten mungkin kula damel ajaran kecuali sing bener. Tapi Isa ketok depepes kau deh. In kuntu qultuhu faqat
Nak pancen kula nate ngomong ngoten mesti jenengan pirsa. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Innaka anta allamul ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu wa rabbi wa rabbakum. Sing mari melas ngene iki wa kuntu alaihim syahidam ma dumtu bihim. Melas tapi rada kurang ajar. Kurang ajare ngeten mergo falam mata fetani kunta antar raqiban apa? Gusti kula mboten nate nggih ajaran sing sesat. Karo dene to Gusti, kula niku zaman kula tunggoni dereng enten sing nyembah kula. Perkembangan iku sausé kula mati, pas kula mati mun mboten derek-derek jenengan Gusti sing roh pirsa. Iki ambi ayat iku. Wa kuntu alaihim syahidam madumtu. Kula saged ngontrol umatku zaman kula tunggoni. Falam mata wafaitani aku tak antar raqibah. Sausé kula mati mun urutane. Ya Allah, Nabi kan Nabi Isa ya. Loh kabeh Nabi enggak apa-apa itu kemanjaan kepada Allah. Semua Nabi itu manja sama Allah, mesti begitu. Dan kemanjaan itu sah. Bukan berarti melecehkan Tuhan, enggak itu sah. Semua Nabi, semua wali juga manja dengan Tuhan. Kayak kula niku yakin yakin tok rahmat Allah. Kula mboten nate terbersit pikiran untuk ben disiak-siakno pengen bener. Sampai sekarang, sampai detik ini pun kula ora tahu terbersit yakin. Soale piye Gus suatu saat jatuh Gus sampeyan kena ron. Kerwoe wong ora seneng pangeran, pikiran ngono niku wong ora seneng napa? Kula nu yakin kaya sing aran hikam Gusti riyen jenengan welas mbek kula sedurunge gawe kula mosok barang wis kula wujud malah jenengan ra welas. Sing bener wae Gusti. Wali-wali den awiridan. Oh. Itu saking manjanya sama Tuhan. Nabi Musa nggih ngoten. Bareng-bareng nulung anake Nabi Syuaib mek banyu. Ndene ikhlas nulunge ikhlas. Tapi dia tetep Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Gusti soal ikhlas Gusti, tapi kula manusa buta mangan. Ikhlas soal buta mangan nggih buta. Dadi iku sing dinut mubalek, pidato ikhlas, salam nembek buta. Pakai Allah. Iku kan Nabi Musa nulunge ikhlas. Buta ya Bu. Buta wae repot. Pangeran disibuk nabi-nabi sing ngaten iki. Nabi sampeyan terjawabane wa kuntu alaihim syahidam madum tubihim. Falamma tawafaitani kunta antar raqiba wa anta ala kulli syai'in. Akhirnya beliau ngetokno budiya intu adzibhum fa innahum ibad. Kalau memang orang-orang itu salah jenengan siksa monggo niku kawulane jenengan mboten kawula kula. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul. Nak jenengan sepuro nggih monggo wong kawulane jenengan sing bijak. Walhasil terus Isa gak melok-melok, gak mau. Tapi makom ra melok-melok ini kalah tinggi dengan makomnya Nabi Muhammad sing melok-melok, yaitu beliau demi menunjukkan tauhid ngetokno kemanusanan. Sampai teng riwayat ngali hadis Nabi itu saking ngetokno manusane, niku sering dahar. Ngetokno nak sering dahar. Mboten dahar warak kaya roket mboten. Pokoke ketok napa? Ketok. Saking ngetokno napa? Lho Nabi itu sering sampean delok sing nate-nate ngaji tahqiq sampean delok. Nabi itu sering lho ngimami subuh balik, temen teng masjid balik. Bareng balik terus ketok baratus yakturu rasuh napa? Ma. Jadi kamane lali dereng adu jinabah terus balik malih atus teng masjid. Tapi itu justru menolong tauhid Islam karena akhirnya Nabi Muhammad gak tahu disangka jadi Makanya makomnya Nabi Muhammad Sayyidul Awalin wal Akhirin karena semua polanya itu didesain untuk mengamankan tauhid. Kamane Nabi Isa setengah tebar pesona lho gampang kabeh. Cara nang karo kangelan wis ngono ae gampang repot. Lah saiki tak bedhai. Sampean khusuk serbanan atau keturunan, luweh wedi jatuh apa wedi pangeran? Fair. Nak kowe wedi pangeran ra wajib nang keturunan. Ayo takokno peke dhewe ketu wajib ora. Nggih mboten. Wedi ayo bae aja. Jelas karo kowe pangeran ketu napa? Sing mesti kowe keturunan citra to. Tapi rasa nonton, maksudnya ini cerita. Wah, yang kuat lakoni ngoten kula. Kula gitu ya. Aku kula biasa ra ketunan tetep mulya, kadung mulya. Oh, nate wae ana ya. Agame nate bawa. Tapi kula ini pengagum Nabi Muhammad. Saya itu pengagum betul.
Pengagum yang paham. Pengagum yang apa? Lu nutang riwayat-riwayat, masya Allah, sampai ada riwayat hadis dari Aisyah. Makanya sampai carane mandi junub, carane ngumpuli bojo, paham kabeh umat Islam sak donya. Gara-gara riwayat Aisyah, riwayat Zainab, riwayat macam. Dan itu menolong Basariyah. Kesannya kan hanya urusan seks, tapi ini menolong tauhid, menolong apa? Lebih biasa Zainab cerita. Iftasaltu ana wa Rasulullah min ina'in wahid. Makanya ning hadis-hadis kan biasa riwayat. Babu jawazil muslim min ina'in apa? Wahid. Riwayatnya seperti biasa hadis Nabi berduaan padahal ada emosi situ. Artinya itu menunjukkan betapa Basariyahnya Nabi napa Basariyah napa? Nabi nak wedi bojone mulai rawani mulai. Temangkang ngarep omah turu ora Hurairah mergo wedi nek Aisyah lagi grembeng lagi napa. Lah Nabi rawati Aisyah piye? Aisyah putrine Abu Bakar. Abu Bakar donatur. Paham napa? Wong bedho anake donatur terus sungkan. Terus napa? Lah sampeyan tak critani ini kita nyata ini bil Quran lho, riwayat Quran. Nabi itu secara bahasanya luwih seneng Maria. Mergo Maria perempuan Mesir, Maria Al-Kim. Ya, sehingga ibu Said Ibrahim atau Ibrahim Mumin Sariyah. Bahkan sebagian ulama darani Maria itu statusnya masih budak, maksudnya tidak purra. Makanya termasuk sing dinut Said Marzuki sing gada akidatul awam atau Ibrahim Mumin Sariyah. Sariyah artinya napa? Amat nggih. Padahal Said Marzuki ini meyakini atau Ibrahim Mumin. Tapi Nabi itu seneng Sariyah. Suatu saat Nabi ini teng daleme Sariyah. Lho niku bareng balik bojone Nabi kan wong keren-keren. Sofia anake raja Yahudi, Sofia binti Huyai mantan anake raja napa? Aisyah anake donatur. Zainab binti Jahsh wayu menarik. Pokoke bojone Nabi sing nek dikumpuli saudar to, wireng ndek. Gedut napa-napa. Sampai ana ayat hijab ora ana gunane mergo tau. Kae wajan Islam iku nih. Ayat hijab pertama turun sing nganggo saudar. Paham nggih? Bareng mlaku-mlaku ketemu mana lada maca nganggo hijab tetep ketoron aku ya apa? Saudara, kesangking ketara glundunge. Delala sing praktek pertama ya hijab sinten? Saudara. Bareng Nabi badhe king Sayyidah Maria yang masih di statusnya Sariyah niku amat. Balik teng dalem induk. Niku dinyek mbek Aisyah mbek sinten Zainab ambek Sofia. Ya Rasulullah jenengan wong hebat kok kersa mbek Sariyah, kersa mbek amat. Nabi grogi spontan muni wis bisa niku tok aku ora bakal ngumpul Maryam. Akhire ana ayat turun limatu harrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardota napa? Mat ra iso, Maria iku bojomu tetep halal. Kowe ra iso ngaramno Maria hanya karena golek ridane bojo-bojo liya. Limatu harrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardota. Kemenusan apa ora kemenusan peristiwane? Kemenusan apa kemenusan? Kemenusan. Jadi kalau misalnya warisan sing wedok itu di barang, kayak dipegat sing wedok barang kemenusan kan Pak. Sing dia pegat wong lanang, tapi sing megat iso wong wedok. Ya sing juga wedok sing megat sing apa? Iku gak apa-apa kan, kemenusan paham. Artinya yang dialami Nabi itu semuanya unsurnya Basariyah. Dan ini ternyata menolong kelanggengan tauhid. Karena dalam Islam tidak pernah terbersit posisi Muhammad menjadi pesaing itu. Jadi gampangannya Nabi sampai kiamat, sampai nanti tengororo masar, satu-satunya Nabi sing orisinil mau dianggap Nabi. Mau dianggap apa? Selamat. Apa mana? Alhamdulillah ulama sing iso nerangno ngeten iki paham. Niki ilmu abadi kudu mbok abadekno nggih. Mbok piye alam cara nerangno sesuai bidangnya masing-masing to, tapi niki penting. Sampai nak mengalim Quran hadis sadar, keterangan ini itu sangat religius, sangat sakral. Karena itu diulang-ulang Quran. Qul innama ana basyarum mislukum innaka mayyitu wa innahum mayyitu. Apa immata au qutila. Bayangane mata au qutila. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna napa? Jelas. Paham ya? Niki pas ngaji saja ya. Artinya kita nerangkan ini pas ngaji. Kalau di luar ngaji saya tidak mau menjelaskan. Mergo ilmu itu bagi mereka yang tidak tahayyul. Fadzakir bil Qur'ani may yakhafun apa? Ilmu kados sing kula utarakno niku butuh tahayyul, butuh kesiapan mental untuk menerima. Kalau sampean-sampean kan siap ngaji, berarti ada kesiapan mental untuk terima apa?
Itu beda misalnya ada tamu, sowan Gus Bak mergo wong terkenal atau wong keren. Bareng sowan panti sesuan kiai ngomong hukum agama iku ora usah terang to, maklar, paham napa? Jagungan agama mesti digo pantes-pantes pepes sowan napa? Pepes sowan napa? Paham? Tapi ini penting kalau terangkan. Kalau ilmu ini hilang, nanti posisi Nabi Muhammad bahaya. Lah wis ngoten Nabi Isa Injil ditulis sausé 400 tahun. Kemarin yang tenggene Inggris ditemukan Injil tertua itu masih ditanggali 400 tahun setelah miladiyah. Berarti terpaut 4 abad. Sementara Nabi Muhammad era sahabat itu ditulis punya katabatul wahyi. Era sahabat dirawekno tabiin dirawekno tabiin sampai era Muslim didokumentasikno jenenge Bukhari napa? Mulane niku ge misbah kula niku ora seneng nek ana jalan pintas hadis ikhtisar cah langsung kala Rasulullah kula ora pati seneng. Jenenge keangkuhan ora sadar sing ngumpul kangelan jek jalan pintas. Ini atas jalan pintas dianggap pantas. Buat nangsal karena ini penting. Mulane sampai wonten pepatah man ta'allama bila syaihin fa sayhu napa setan. Orang belajar tanpa guru maka gurunya itu setan. Yaitu dipimpin oleh khayal, oleh kultus, oleh mitos. Ya itu bahaya, itu bisa menyimpang. Mohon kalau terus sangat hatam, betul apa-apa. Mereka cara ulama jadi adan sunat kira tak protes. Sunat kenapa? Aku lalu ini tangga pulau ini mati. Saya ngundang di tangga pulau, saya bewang edan mari. Wong radu wegus, anak pulau ini edan mari. Kalau tiang buatan gada di nanti rawuh. Ya, karena maghrib teko. Gang saja menong mati. Yang mati terus mengejenan sing nyolati. Terus sing dongano ya rasa nyolati. Lah putih, engko aku pe ning mae wong. Walhasil kula bareng-bareng undangan ning gone sing wong edan mari niku. Teko teng salat jenazah ampun wong kula ketua suku to nggih. Dadi teko lan iki ana sing anut. Salat kedua di Imam Gus Bak. Cangkemmu kowe ngrusak Islam. Lah maksudnya piye? Wis salat yo kowe. Tapi ini kok bisa bidat kepenjinan sing salat. Saya diwarai, nak berdua pasti lakukan bagian yang cukup kandani ya. Jadi kiai orang ngajar sholat, ngajari hukum barang, keguyon. Akhirnya anak itu kesabak lah ya. Saya kandani saya berbeda, nangis sholat jenazah berdua nopo. Anak itu orang sing lakon itu. Ya artinya aku usah terus-terusan. Tapi wong kula niku wujud lha lha nggih seneng. Anake niku teng pinggir kula ora tersinggung, pentinge wong keramat iki seneng. Ya Gus kesuwen kesasek. Ora iki tapi kula mantau. Wong ra umum tetep disenengi. Ora umum piye, cara fikih tarif fardhu kifayah napa? Tak cara fikih napa? Tarif fardhu kifayah. Nek dilakoni sebagian wis cukup itu. Akhirnya kebetulan situ nyolati kok aman. Nah, kalau kecelok kiai bar nyolati ini pantasnya orang langsung pelencing tahlil barang. Ora lara yo. Gak mungkin bar nyolati pelencing tetep napa? Nah, nek tahlil bahasa malah gantuk ganjaran. Kalau jujur mawon. Mun kula terusaken. Idzabu budala sira kabeh ila Ibrahim sallallahu alaihi wasallam fayatuna Ibrahim fayaqulu namaka padha ngucap sapa Banu Adam antau te panjenengan Ibrahim nabi wa nabine Allah wa khaliluhu lan kekasih Allah min asil ardi isfa lana ila rabbik isfa kula aturi nyafaati panjenengan maring kita ila rabbika ala tar ana ta ora ningali sira ila maring perkara kedala gunakan teman-teman temu apa mana ing kita fayaqulu lahum Ibrahim min rabbika wa dikal jawab lam yahtab qablahu misla wala yadbu ba'dahu misla Inna Rabbi satune pangeran ingsun kota ibadah teman-teman duka sapa Rabbi al-yauma ing dalem iki dina. Khotban kelawan duka lam yaktab kang ora duka sapa Allah qabla usringe hadal jam kok mislaus padane iki. Wala yudu bulan ora duka sapa Rabbi ba'dal yaumi mislaus padane hadal khotab. Wada kana lan utur sapa Ibrahim kadibati ing pira-pira goroe Nabi Ibrahim. Ya goro-goro. Nafsi. Niki kula baraken nggih sekali-kali salat maghrib akhir mboten napa-napa. Niki wae ben roh nak wektu maghrib nanti akhir niki. Kaya kulo namung kepada nafsi idzabu budala sira kabeh ila ghairi maring saliyane ingsun idzabu budala sira kabeh ila Musa maring Musa kaya tu namung nekani sapa wong akeh Musa ing Musa sallallahu alaihi wasallam kaya kulo namung matur sapa wong akeh ya Musa anta rasulullah fadlullah ngeke iku utamaan kae sira sapa Allah wa bi risalati kelawan utusane Allah bitaslimi lan kelan ngendikane Allah ngutamana jenengan ala nasi ngalane ngatasé manusa isfa lana ila rabbik ala taro ila ma ala taro matur kalona
Fa yaqulu lahu Musa inna rabbika wa dibal yawma khutban nam yakhdab qablahu mista wala yaqdu ba'da mista. Wa ini lan sak temen ingsun kotal tu tau mateni ingsun nafsan ing awawan nam Umar dikotia. Aku tau jotos wong mati sih. Nafsi napa? Nafsi. Idzabu ila Isa sing paling serem Nabi Isa. Liya-liyane nyebut ngaku salah. Lah Isa salah kan fatal meneng ae Den. Fa itu nama kasuwan sapa ngake Isa ing Isa fa yakunya Isa antara rasul wa kalam tanas fil mahdi. Wa kalimatun minhu alqaha ila maryam fasfa lana inda rabbik ala tara man hanfi ala tara ma qad fa yakulam Isa inna rabbika tawbal yawma khutban nam yaqtabqa mista wa yaqdu ba'da mista. Walam yaskur lahu zamban nani. Mergo ora digosok blas. Walam yaskur lahu napa? Paham ya? Dadi Nabi Isa satu-satunya nabi sing ora roh dosane, saking bersih. Tapi malah meleset, paham ya? Lho niki riwayate jelas walam yaskur lahu napa? Nabi Nuh jak nyebut dosane yaiku salah pasut, salah napa? Ya Nabi Nuh maksudna Rabbila tazar alal ardi minal kafirin napa? Ya ora mulai wis diterangaken Nabi Nuh aku tahu salah yaiku maksudna kaumku. Nabi Ibrahim tahu salah, bodoni, nek salah ping 3 sing disebut. Ya bodoni bener tapi bodoni. Pertama zaman Sayyidah Sarah kecekel wong Yahudi, raja Yahudi sing seneng wedokan. Terus nak bojone wong zaman sistem kerajaan dhisik ditarik. Ditarik diambil. Supaya ora ditarik diambil diaku dulu. Akhirnya ketika Ibrahim ditakoki pengawali raja iku iki sapa? Hadhihi iki dulur. Itu kan bodoh ini mestinya kan hadhihi zauj jadi. Tapi muni napa hadhihi? Mergo anak muni bojo dipaksa. Sistem kerajaan riyen. Nomor loro sing terkenal nggih bodoh ini zaman dekne ngenyek hubal, ngenyek napa berhala. Yaiku ning gone satu stadion cara sakniki bola lapangan mbok napa nggih tempat peribadatan berhala paling gede. Esuk-esuk protol kabeh sing cilik-cilik. Kapak Ibrahim di kalungno sing gedhe. Bareng sesuk geger mergo berhala do protol. Man fa'ala hadza bi alihatina innahu laminat zalimin. Ku awal kita takoki anta fa'alta hadza bi alihatina ya. Kowe mesti sing biasa ngenyek berhala kowe mesti sing protoli ya ku. Dari Ibrahim bal fa'alahu kabiruhum. Ya takone sing go petel to ora go petel kok. Mergo petele dikalungno jare. Lah iku protol lak krana petel. Ya iya takone sing go apa? Petel. Bal fa'alahu kabiruhum apa? Nah, iku jenenge baca karo kalimat. Nabi Musa tahu jotos. Nabi Musa cara sakniki ini sektarian, ndekne ra wong Israel. Mlaku-mlaku ra wong Kipti tukaran be wong ora dipikir sing salah endi, pokoke iki Israel balaku, wong Kipti musuh. Ya, fawa kazahu Musa faqada dijuwotos mate. Walhasil gara-gara iku dekne ra ndek kapaat, mergo tau jotos. Paham nggih? Tapi bareng Nabi Isa iku saking benere wong walam yaskur lahu napa? Wong kok eling dosane ora iso ben saking bener. Awak dhewe wah jos nek kon ngeling-eling. Saking akiye. Mun kula terusaken. Idzabu ila Muhammadin fayatuni fayaqulu ya Muhammad anta rasulullah khatamul anbiya wa farawah laka ma taqaddama min dzambika ma ta'akhkhar isfa'lana ila rabbik ala taramahan ala tarama qabbalana. Nah niki sing asike nabi nggih. Mun niki tok Nabi Muhammad nggih. Niki rungokno tenan nggih. Saya tidak akan sering begini itu paling sekali-kali. Dulu Mbah Mun itu guru saya nggih ngoten. Kadang ngaji niku pas adzan nggih tidak dijawab, langsung ngaji. Kadang nggih dijawab. Iki niku gunane fardhu kifayah, kadang dilakoni, kadang ya yang pentingnya fardhu kifayah kadang dilakoni, kadang mbok lakoni terus sak kaya fardhu ain. Mbok tinggal terus sawangane ora ora kesunatan, paham ya? Ya ini sedengan kadang dilakoni, kadang apa? Ditinggal. Fa antaliku mongko budalan sapa ingsun, faati mongko nekani ingsun tahtal arsy. Ana ing isore arsy. Dadi Kanjeng Nabi ora muni ya iku hebate Nabi Muhammad. Beliau sebagai orang yang ora muni ya. Niku ana tenan nggih. Sampeyan jangan salah paham kalau Nabi Muhammad jawab iya lho nggih. Ketika Nabi Ibrahim nyerah, Nabi Isa nyerah, Nabi Musa nyerah niku mboten. Nabi Muhammad ndak muni iya lho, eling-eling lho sing ngaji kula eling-eling. Nabi Muhammad ndak bilang apa? Iya. Ora muni iya tapi beliau langsung golek aras. Fa'ati tahtal arsy fa'aqa usajidan li rabb. Jadi mboten muni iya. Langsung sujud teng pangeran. Iki hebatnya Nabi Muhammad. Karena kalau minta atau bilang iya, sawangane nyanggupi. Wong trimo manusa, trimo kawula kok nyang menengae Nabi namu sujud. Wane bener derek mutasabun muradan wala takun
muridan. Sujudnya nggih ora ndek syafaatnya besar paham nggih. Nabi pas sujud itu bukan mengajukan syafaat, eling-eling nggih. Eling-eling niku om. Terang, sebenarnya rata syafaat lho ben kena salah paham kan. Nabi pas sujud niku mboten njaluk syafaat. Dia muji pangeran tok. Niki riwayate sahihah ya. Mboten njaluk syafaat, mboten mengajukan syafaat mboten. Sausé sujud niki ruwono nggih. Summa yaftahu Allahu alayya wa yulhimuni mimma hamidihi wa husni sana alaihi. Sayan lam yaftahu li ahadin qabli. Bareng wis sujud Nabi ku isane nglapat-nglafatno tahmid. Nggih. Namung nglapat-nglafatno napa? Tahmid. Dan puji-pujian kepada Allah. Dadi ya muni subhanallah bihamdi. Nak wonten riwayat tengene Fathul Bari Nabi namung ngendikan at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun napa? Ya. Jadi mboten donga kok. Muji tok mek pengiran. Sakwise muji terus, sesuk sing dipuji kan tersanjung. Pengiran seneng dipuji nggih, sing riwayat Nabi apa seneng napa? Dipuji. Akhire sumayu qalu ya Muhammad irfa ra'sak saltu to. Mat kowe kok sujud muji ana apa mat? Irfa ra'sak sal napa? Wes ki saiki njaluk tak kei lho. Dadi suruhan njaluk kok Allah, paham nggih? Dadi Nabi pas sujud boten njaluk lho, eling-eling. Namung muji pangeran. Terus kalian Allah disuwun, mat saiki sira mangkat. Sal tu toh kowe njaluk tak kei. Isfa tu syaf. Wes ki saiki nek syafaat tak kei. Fa arfa'u mongko ngangkat ingsun roksi ing sira ingsun. Fa aku mongko tak ingsun ya Rabbi ummati. Woi Mbok Nabi yo nakalan, mesti dhisikno umat. Mosok umat Nabi Adam didhisikno, ini umat. Iku yo normal lho aja di umat. Cara kula wong kabeh normal. Lah misale potakon Nabi kok dhisikno umat udah dhisikno bae ora usah potakon ngono. Yo normal dhisikno umat. Ayo kalau mau didhawuhno ngene ya Muhammad adkhilil jannah min ummatika. Wes umatem bono swarga man la hisaba alaihi minal babil yaman abil jannah. Wes iku sing wong spesial lebokno kok arah tengen. Wa hum syuraka unnas fi ma siwa dzalika abab sing biasa-biasa mbah kono jak lebokno bareng-bareng kono. Masal. Dadi kok rugen tofa masal ngono wis lebokno. Ini ngetokno nggih, sing penting niki ngaji kula niki sing penting bahwa Nabi saat sujud itu mboten nyuwun syafaat. Namung muji-muji sinten? Pengen. Niku sami kalian istilah-istilah teng Quran dakwah fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha. Jadi orang tuh kalau sudah fi fasilil qada iku ora kepikiran jenenge njaluk ora pikiran. Anane memuji pangeran. Alhamdulillahillazi adzaba annal hasan. Teng swarga ki ngoten. Dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha. Ini penting kula aturaken. Ojo sampai hubungan nembek pangeran kulino transaksional. Sidik-sidik jaluk, sidik-sidik jaman, sidik-sidik ngajukan proposal juga gemak. Mujine ra semangat nak jaluk napa? Temriki jelas sorry, Nabi itu sujud dengan ajaran-ajaran tahmid, dengan ajaran-ajaran apa? Terus Allah sing tahu diri Nabi kon ngangkat sira irfa ra'sak wasal tuqa isfa tusab. Cara Nabi pas sujud ku krana njaluk, menawa malah ra dituruti. Mergo sujud komersial, paham nggih? Sujud Niki eling-eling, fa'aqa usajidani rabbi sumaya taqwa aliya wa imun Muhammad. Waladi nafsu Muhammadin biyadi inama binal misra'aini. Sak temne antarane dua pintu. Min masori il jannah la kama bina Makkah wa Hajar. Kaya antaran Makkah wa Hajar au kama bina Makkah wa Busra antaran Makkah mbek Busra. Wal hasil istilah saking ambane.